L'espetiodi, dis na granlanti coranti, pristeri fu comunicasi din Suriname. Ani Mercongalanga NV lan Airoads utusanti ning Kementerian Openbare Werken lan wegen autoriteit intok kawean pembangun talan-talan asfalt. Ona tina kemis tanggal 2 Juni tanggal 2022 wis napa itangan kontra am kanggo talan-talan sing dipilih ona intaira para Vanika lan para Maribo kanggo bangun sakjurune kacukupane. Pemerintah Suriname wis bayar utangan SCD 800 juta juto marang bank-bank lan kanggo kas reserve US dollar 50 juta. Iki Menteri Armand Ahai Bersing songko Kementerian Financial and Planning anggone matur ono dina Selasa tanggal 31 Mei sing wis kepungkur ono ing the National Assembly nalikane ono pamriksan ontwerp wet houdende nieuwe regels voor centrale bankwezen, iki songko Centrale Bankwet 2022. Bapak Presiden Santoki jumenengake presidensiële werkgroep lan wakil-wakil songko ono Taira Matavai sing uko ono komisi iki ono tino report tanggal 1 Juni tahun 2022 ono ing persentrum sing bakal nduweni tanggung jawab kanggo identifikasi karepotan-karepotan kanggo pembangunan Taira Matavai. Presidensiële werkgroep iki hasilé anggone keliling Bapak Presiden marang Grand Mang Leslie Valentine ono Taira Pusugrunu. L'espetiodi dis na Granlanti Coranti, pristeri fu komunikasi din Suriname.